Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Innal muhammadin syolihin. Sedaya kagunganipun Gusti Allah lan panjenengan sami ngagung Gusti Allah ingkang ngaten ciptaning kangge kunjuk-kunjuk rasa menika panjenengan sami kula aturi rileks nggih. Rileks ya. Ditata pikiran atine, ditata bekane ya sing metu. Anane babagan urip ya nang alam dunia piye aki anane mencik lakon ya kuwe lakon gonjang ganjinge alam bumi ya alamin manusia ya lan bumine ya gonjang ganjing ke ora genah ora jelas warna-warna ya anane sing dialami bencanane ya warna-warna ya ora bisa diwacalan tengarane kuwe ya munculnya menungsa tafsire ya warna-warna ya mulane kono pada ya ditata pikiran atine aja gampang kegawa huru hara ya aja kegampang huru hara pada sing teguh cekelan waton atine ya dakai nyawiji panyuwunane nyuwun ing ngarsane Gusti Allah ingkang kagungan langit bumi seisine ya Yang Maha Pencipta. Kabeh menungsa duweni hak nyuwun ing ngarsane Gusti Allah. Nganggo tata carane pedomane dewek-dewek sing penting tujuane apik lan bener ya. Anane babagan agama gue ngemban visi amanah ya gue kemanusiaan bentuk menungsa supaya terbentuk akhlake ya karakter sifat sikape kon dadi apik lan bener kon dadi kaya dene menungsa sing seutuhe ya ora dicampuri sifat kewan ora dicampuri sifat siluman lan iblis ya. Mulane kono pada sing dadi bebrayan lan sedulurku kabeh ya anane saate menangi zaman alam kaya piye kudu nata latihan pengkajiane kanggo urip lan penguripane jiwa ragane dhewek lan sekeluargane ya. Ana tontonan ditonton ya ini nontone ya tata carane kudu tetap nata pikiran atine aja gampang kegawa ya lah ngencike alam zaman kaya piye ya arep menangi dadi lakon kaya ngapa mengkone nang alam bumi piye alam manungsa piye ya esih ana lakon maning lanjutane sing bakal dilakoni. Mulane kono pada ya kudu latihan gede rasa rumangsane ananing urip dadi ning urip asaling urip ya nang alam dunia ini ditata pikiran atine sing apik lan bener latihane ya latihane apa sing dikesakna nang sing gawe urip ya kabeh rahasiane sing gawe urip ning menungsa kuwi diciptakna duwe akal pikiran ya duwe dadi makhluk sing paling dimulyakna ya duwe mulane menungsa kuwi duwe ya rahmate ya nang Gusti Allah ning menungsa kuwi natane pikiran atine ya kalah apa ora karo nepsune
daya ambisine, emosine, ya. Lah kok kalah, ya. Lah menungsa kuwi dadi rusak, ya akal pikirane, naluri atine. Aku ora ndeleng, ya. Sapa bae sing dikumpulna, aku ora mikir, ya. Sapa bae wong sing penting ditata niat atine, ya, lan pikirane ki sing apik lan bener niate, ya. Sebab sing dikersakna sing gawe urip manusia bisa nglakoni, ya, niat sing apik lan bener, ya, tekan lelakone kudu lelakone apik lan bener, ya. Jadi dudu sing kanggo gawe kuwi sing ahli, ya, sing ahli dalam bidange ning kenyataane ora apik ora bener, ya. Ben mulane kabeh ki rahasia, ya, rahasiane sing gawe. Nek ora rahasia ya kabeh urip ki pinter-pinter lan kepenak-kepenak kabeh, ya. Rahasia ki dadi kanggo ulangan pelajaran ing urip. Sapa sing bisa nata pikiran atine, ya karo gening ciptane, ya, karo pengkajian amalan doane, ya, insyaallah bisa duwe pituduh karo, ya, keparinge sing gawe urip duwe dalan sing apik lan bener. Hanya apik lan bener. Gue apik pikirane, ya, bener atine lan marang nglakone. Gue, ya. Eling-eling, ya. Wong ki kudu selalu eling berarti, ya. Lan wong urip ki kudu bisa setiap saate nata kesadaran dirine. Ngelingi karo jiwa ragane dhewek, ya. Nih, sisi kewajibane apa? Sing duwe anak bojo ya kewajibane anak bojo. Ning wajibe jiwa ragane dhewek pisit, pikiran atine dhewek pisit, ya ora? Angger jiwa ragane dhewek wis apik lan bener, pikiran atine apik lan bener, ya bisa menyawapi sisi kewajibane, ya. No, ya. Kono dikumpulna walaupun pirang blindi, ya, ning, ya, kono wis bisa latihan, ya, sing apik lan bener latihan, ya. Kabeh sifat sederma anane wong urip latihan. Jadi setiap saatnya kita selalu dilatih, ya, setiap saatnya. Sebabnya wong urip ke orang anak wong urip sing sempurna, ya benar. Selalu duweni kekurangane, ya. Kayak dene bar nginum, ya, bar nginum gue kok pirang menit apa pirang jam kepengin minum, ya benar. Selalu duweni kekurangan, ya. Mulane kekurangan kuwi dilengkapi, ya, kalau doa penyuwunane pembentukan, ya, jati dirine, sekal jasmani rohanine, ya, pikiran atine, ya. Wong urip ana anak menungsa sing duweni, ya, ya, ragane aku dhewek pe, ya, jiwane ora duweni, mergane bakal pisah, ya benar, ya pamane banda dunia. Ke sekolah ke pelajaran, ya. Gue mulane wong urip nang dunia gue menungsa orang urip sing sempurna, ya. Ini hanya sifat sederma, ya. Iki kanggo pengertian, ya, pengertian ekonomi pada, ya. Kono ki dudu berguru, kalau aku ki dudu berguru. Lan aku ora bakal gelem disebut guru. Ning brayan urip, ya. Berayan urip, latihan urip kanggo penguripan kuwi latihane, ya. No, dudu pengajian ning pengkajian, ya. No, ya. Jadi kono pada menangi alami zaman kaiki, akeh sing ngomong jere zaman akhir zaman, ya. Zaman akhir zaman ki sing wujude kaya apa? Ya, akhir zaman ki berarti ganti lelakon jenengane. Dudu akhir hancure bumi, ya, kiamat, ya kiamat, ya, karena kehancuran.
ya anane alam ke hancur rusak ya kiamat. Ning kiamat cilik apa gede kan iki kan. Jadi kono pada ya kon supayane dilatih nata badan jasmani rohanine ya setiap saate nengendi papanggone ya dongake ming nata pikiran atine karo niate ya kambi nunggu bisa jadi donga karena niat ya nata pikiran atine nyuwun ing ngarsane Gusti Allah iki donga ya ning donga sing resmi wis sing ditata bener-bener ya anane tata sarane rumah ya kaya dene wong sing agamane ki Islam ya tata sarane ya tinggo ya tekan ngungguhe aturane Islam ya nah wong sing agamane Kristen ya tinggo tata sarane ya sekang agama Kristen kuwi sing penting apik lan bener lah semono ke agama Hindu lan Buddha ya kabeh kuwi duwe visi misi apik lan bener lan kabeh ya mestine ana kekurangane ya yen kono kekurangane ya sebabnya sekang menungsane ya kan kuwi menungsan duweni sifat ambisi emosi daya ya nesu lan nafsune mulane dadi ana kekurangane ya contoh sing dialami sikit dadine kisruh ya Pak ya patudun benturan ya bandem-bandeman sampang-sampangan ya Pak ya kenapa wong Islam wis ngerti Islam bakal pecah belah dadi pira ya ya bener kan iki pada baik Islam ya pada priwe ya kontok-kontokan anggone ya tafsire anggitane ya ben kono ke sekang manungsane ya ben kono sing gawe okara dari rumus tafsir gue ya ini ora bisa disalahna ya mergane apa PKB mbok pelajaran ya pelajaran ana ning urip nang alam dunya piye ya ora nana pihak sing ora apik kabeh ana pihak sing ora apik ya kebaikan selalu diiringi oleh keburukan ya selalu diiringi mulane kudu hati-hati menungsa adus saben dina guru selalu metu walaupun dikambeni ya ora ya ya jadi intinya gendut-gendut rasa piye ya cara dene gendut-gendutnya pating renggunuk nang pikiran atine anane sing lagi dadi lelakone ya tekan rasane pikiran atine ya mbok pating srumpel dipecahna ditokna nang pendadaran gendut-gendut rasa nentas nggih nah mulane latihan cara konsultasi ya tukar kawruh ya kono latihan konsultasi ini ke pikiran ya karo atine ya kono tukar kawruh pikiran ya karo atine mulane aja selalu nuruti kekarepane pikiran ya lumokna ya ucapan batine ya kono anane aku kono pada ya ke orang kenal dadi manusia sing direkna anane uripe ya kudune bisa dirikna sing apa sing hayang apa ya sing ngerti sing dikesakna sing gak uripe sing apik lan bener ya ngono barang sing ora apik ya durung mesti orang bener ya benar
barang sing apik durung mesti bener ya ora ya mulane digaris bawahi Bapak nek bisa sing apik lan sing bener yen kono ya mulane pelajaran iki kudu sing tumaninah sing legowo sing lembah manah ya kene ngono wis ngerti alame ya alam bumine hawane suasanane ke panas ya kan udan ya panas apa mani panas ya kan ya mergane apa ya isi rahasia karena nang alam kandungan bumi ya jadi kono kandungan alam rahasiane Gusti Allah ora segampang itu dipelajari ya terkecuali wong sing nata pengkajiane ngene kuwe ya duwe pitutulan petunjuke pihake wong kuwe ya mulane kono pada setelah gendung-gendura satu karkawuru piye sedulanan engko kali ditata latihan nata pengkajiane nata badan jasmani rohanine nata pikiran atine dibentuk karo sila ya ini kono panca indrane digawa karo sila ya ini kono dadi kok sesuai bisa sesuai karo dasar negarane ya Pancasila dulu ya wong latihan panca kuwe 5 kuwe orang nganggo sila kambi mlayu guru mesti pas ya ora guru mesti bener cara natane guru mesti bisa memahami ya inti sarine makna lan artine ya ora ya mulane kono pada sing ngerti wis alame kae zamane kae piye ya cepetan ya pada dilakoni ya. Doa penyembuhane sing arep agama Islam lakoni tata carane sing arep agama Kristen pilihane ya lakoni tata carane Hindu lan Buddha lakoni tata carane sing penting apik lan bener kuwi sing dikersakna sing kuwi bukti nyatane kuwi dudu teorine nek teori akeh banget ya mana akeh banget ning bukti nyatane kuwi kudu bisa duweni lelakone sing apik lan bener ananing urip bebrayan karo sepada-padane urip lan kalau sepada-padane makhluk Gusti Allah ya aja nyalana kalau pihak gaib akhirnya nyata berarti sebenarnya maning kalau pihak gaib hati-hati ya nek belayan karo aku mesti ini orang nih kata salah kayak gini aja gampang nyalana pihak diane ya unsur diane ya anak pihak sing salah aja melu nyalana ya gue introspeksi gue pelajaran ya kayak salah lakoni salah kayak ya berarti nama pelajarin aku nyok kudu kepilih ya jadi gue kaca pandingan dewe ya temut-temut ya kabian ya temut-temut ditata sing apik lan bener ana nek wong latihan nata apik sing bener hanya nata ambekane dewek ya ambekane dewek ning ditata pikiran atine karena niate ya temut-temut ya zaman iki kudu akeh doa panjenengane ya aja melu rubik orang ngerti rembuk ya sampai melu ya nah cukup ya cukup semono petisit ya karena nih ungkapan gendu-gendu rasa kuwi ya mau kana selalu putih ana ning ucapanku kalau panjenengan sami ya sing gede pangampunane ya akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi